kabeh bingung dadi suwung telak garing rasane kaya lagi digulung kesleting sapi pitu rasane malah ndeker lah kok kanca teko malah disoko heksimer waduh biung lung tulung aku malah bingung kaya lagi kepentung metu-metu ngalor ngidul edan ngulon ketemu tolak kok malah dijak kelon pengen nguntal kasarani sudah diteyan sambar dingin mari kok malah ditambahi bingung ora bali aku gabut tekan ngendi lipir tekan bodonan golek nutrisari rasane jero malah pengen tuku turu bingung ora ndedit cepet saudara-karo bapakku kedak-kedek nek aku nguntal triyek nelok pitik malah dadi kaya tirek kancaku wis dohek aku yo wis pentoto ora galap rasane